Bismillahirrahmanirrahim. Kitabun nikah utawi iki bab ing dalam martalakeun nikah. Sunanan sunakeun lil muhtajin kadua wong kang butuh mutikin kang kawasa lil uhab maring pira-pira ongkos nikah. Nikahu bikrin apa nikah wedan perawan zati dinin kang anduweni agama wa nasab lan nasab. Wa jajalan wenang lil huri maring wong lanang merdeka bi ayajma apa yen ngumpulkeun ieu hurun baina arba'an tinin dalam antarane cewe papat wal abdi lan wenang maring abid baina zaujataini wal abdu lan wenang sapa abid wal abdi lan wenang maring abid baina zaujataini ing dalam antarane bojo wedon roro wa innama yankihu lan pastine wenang nikah hurun sapa lanang merdeka datarikin ing wedon kang anduweni sifat abid muslimatan kang istamkhaufa zina karena wedi zina wala yutik lan ora ana kuat ya sihurin sidaqah hurati ing mas kawin wedon merdeka. Waharim lan ngaharamkeun sira masan ing ngagepok min rajulin saking wong lanang li imraatin maring wong wedon la irsa ora nono ora bojone ora istrine au amati atawa amat wana doron lan wana doro wa mata wana doro lan wana doron au amatin au amat terus au amatin amatin meureun amat wana doro coba nih ide amat itu lain amat wana doron wana doron lan ing ningali hatta ila parji sehingga maring parji hatta ila parji sehingga maring parji berarti kieu nya wana dorun lan wenang opo ningaline pamajikan hatta ilal parji malah maring parji bojone walakin kurhuhu tetapi utawi makruhe nador ilal fajri qad nukila iku teman-teman ditukil ieu makruh wal mahrama lan ing haram undur ningali sira wa imaan lan ing pira-pira amat juwijat kang ditikahkeun ya amat la baina suratin ora ing dalam antarane udel waruk batilan dengkul badat kang dohir ieu surah wa man yurid sing sapa wong kang ngarepkeun ieu siman minha saking imro'ah an nikaha ing ngawin nadoro maka wenang ningali ieu siman wajhan ing rarahi wa kapalan epek-epek batinan tegese jerone wa dohiran lan luare wajah jalan wenang li syahidi maring wong kang nyaksian au manatawa wong amala wong kang nyambut gawe ieu siman nadoru wajih nopo ningali rarahi au yudawi atawa barang kang nambani ieu siman ilala ing pira-pira panyakit wedon au tariha atawa tuku ieu siman ing amat qadra hajati nador ing kira-kira pangabutuh ningali wa in tajid lan lamun nemu ieu si wedon unsa ing wong ka unsan wa in tajid lan lamun tan nemu
si wedon unsan ing dokter wedon ing wong kang nambani ing wedon kang nambani palaya roma ka ora ana ningali adakar sapa dokter wong lanang walaya sun ana salak dopa kad nikah ila biwali angin kalawan wali wa syaidaini lan saksara asartu utawi syarata islamu jali iku islam kang pertela lapi wali ora ana ing dalam walapi wali jaujati ora ing dalam wali bojo wedon dimiyah kang bangsa kafir dimi wasturi tolan disyaratkeun taklif apa sifat taklif wal kuriyah lan kemerdekaan dukuratun lan sifat lanang adalatun lan sifat adil fil iklan ing dalam dohire la sayyidu ora disyaratkeun adile gusti li amatin pikeun nyaksian amat was sultan lan ora disyaratkeun adile nyaksian sultan waliyu huratin utawi walene wedon merdeka abun iku bapa paljadu maka kari-kari aki sumahu maka kari-kari dulur lanang pakal asobah maka kaya pira-pira waris asobah rotib artikeun sira nartibkeun sira irsahum ing warisane kaum lah atawa asobah pamutiku maka kari-kari wong merdeka pawok wong kang merdekakeun pasibun maka kari wong kang asobahkeun mutik kana sabi kaya urutan nasab hakimun maka kari-kari hakim kapiski adli kaya paseke wali al akrobi kang nyegah kapiski adli kaya paseke wali adli kang nyegah dadi wali ne wedon al akrobi kang parat harim ngaharamkeun sira sarika khitbati ing terang-terangan ing terang-terangan ngalambar wedon al mutadah kang ngalakoni idah kadai ketep kaya mongkono haram al jawabu utawi nyubadanan lali robil idah ora ana wenang jawab al jawabu utawi terang-terangan ngajawab khutbah wedon lali robil idah ora wong lanang kang anduweni hak idah wajajalan wenang taridun sopo ayeuna takrid liman kade wong kod banat kang wus kabain ieu siman takrid simpir nanti simpir sampirnya kode sindir sampir liman kade wong kang kod banat kang teman-teman us kabain ieu siman wanukihatan wenang ditikah ieu siman inda ilki daili ing dalem nari karampunge ida wal abu utawi bapa wal jadulan akli bikrin mading wedon parawan ajbaro iku wenang maksa ya abun lan jad wasaibun utawi wedon kang randa jawazuhu iku wasayyibu wasayibun utawi wedon kang randa jawazuha utawi nikahkeun sayib adaro iku angel ieu si jawaj bal iznuha balik izine sayibu sagiroh badal buluk ing dalam sose balik kod wajib ikut teman-teman wajib ieu si sayibnya kadinya gitu lah
Wasayibun lan utawi dan randa jawa juha iku utawi nikakeun saib ta'adaro iku sulit jajbal idma balik ta utawi jine saib sogir bada buluk minum selesai balik kedua wajib ikut teman-teman wajib ieu izin wa ramulan ngaremkeun ieu ulama minarodo saking ngawin dulur sasusu wa nasablan dulur sanasabla waladin ora haram ngawin anak biadhulu kang manjing ya anak bil umumah ing dalam paman saking bapa awaladil hukulati atawa anak paman saking biang al maklumah kang dikenal waruhan wa min siharatin lan saking mertua biakdin ing dalam sosehar ing sose akad haram jaujatu aslihi opo piro-piro bojo wedon anak mertua waparin bojo wedon asa wapari kata asli apa parin hela waparin lan anak atuh kon nama kang teman-teman aina menduwur ieu aslu sabenduwur wa ummahati jaujati lan pira-pira ibune bojo wedon itu lamu karena kinawaruhan ieu ummahati jaujah wa biduhululan kasalawan sabab duhul paruka utawi anak ke jaujah muharramatun niku kang den haramkeun yahrumu haram ya jam'u imraatin apa ngumpulkeun wedon wa uhtiha lan dulure imraah au amatil marata au bibine wedon saking wong wedon au khalatika atawa bibi wedon saking biang mobil junini lan sabab edan wal jujam lan aina budug wal baros lan ala belang cara ulun tawi saban-saban sawiji minaja jaini bayane saking bojororo ayahtar iku yen tamilih yesi kulun khalas ing lepas saking kaid karot kiha kaya nonta buntu parji daginge ieu si saha tadi teh jaujah imroah au qarnin atawa buntu parji sabab balung bihiyaroti kalawan pamilihan jauj kamalah kaya barang kang tetep kadue jawod naon eta bijabatin sakalawan sabab buntu aina pala tangane jaoz au unnati atawa peluhe jaoz babus sidak utawi kikab ing dalam martelakeun mas kawin yusanu dan sunatkeun fil aqdi ing dalam akad nikah walau qalilan sanajan satitik mahrun apa nyebut mas kawin kanap in kaya barang kang bisa dialap manfaat kalam yakun kang ora nono ieu napun majhulan iku ora den kinaweruhi laulam yusamma lamun ora den sebut-sebut ieu mahar soha maka sakun opo akad wan hanam lan tetep ieu mahar lan tetep marun opo mahar bipardin ya anak kalane kalawan sabab mesti pasti minhuma kang tetep saking jauh lan jaujah wa in yato lan lamun tangawati ieu si jawaj aw mata atawa maut pardun sapa salah sawijine aujib maka ngawajibkeun sira ka mahri miskin kaya mahar mistil kamari misti asobati nasab kaya mas kawin kaya mahar misil piro-piro asobahe nasab piro-piro tingkatan asobahe nasab wabitolakilan sabab tolak qoblal wati sadurung watine jawaz sakoto gugur nispun opo saparo mahar
kama kaya oleh ida takhola atat kala silih hulu ieu si jauj lan jaujah yukhot dilungsuri ieu mahar. Wah naon eta utawi ngakara wedon linapsiha maring awake wedon wipakuha iku persetujuane wedon hatta taroha saingga ningali ieu jaujah ing marhah qobadat lan ngagegem ieu qobadot lan ngagegem ieu jaujah sadaqoha ing mas kawin jaujah. Wabil babul walimah watil ursi utawi ing dalam walimah panganten walimatul ursi utawi walimatul ursi bisyatin kalawan wedhus sawiji qad jadi ku teman-teman disunatkeun ieu walimah lakin ijabatun tetapi nyubadanan undangan walimatul ursi bila udin kalawan oranono udur mah tajib eta wajib ieu ijabah. Wa in arada lamun tangarepkeun man sapa wong adahu kang ngundang ieu si man ing wong yakulu mangan ieu si man papitruhu maka utawi bukana ieu si man min saumin naflin tinimbang saking puasa sunat afdalu iku leuwih utama. Babul kismi banu suji antarakeun gilir ngagilir jeung nusuj. Wa baina jaujaini laning dalam antana pira-pira boja wedon pakosamun pakosim ngagilir sira hutima kalawan wajib. Walau maridatan sanajan anane wedon niku gering worotkon lan buntu parjiin nama pastine ligairi maksumin maring salian wedon kang digilir laha sapa kadua wedon yukta perudin hampura luhu apa manjinge jawaj bilaili ing dalam bongi haiso dororo ing dalam sekira-kira dororo kamadaratan iku maujud. Wa inna ma pinnahalan ing dalam dina indal hajati nalika butuh daat kang narik-narik ya hajat ka aya udah kayen ta ngalayat ieu jawaj ing gair maksum ida marodat tatkala gering ieu marodat ida maridot tatkala gering ieu si ayeuna gair maksum. Wa inna ma bikuratin lan pastine kalawan undian yusapiru lalangon ieu jawaj wayab andadi wayab tadi lan ngawiti bibadihina kalawan saware jaujah al hadir sapa kang hadir. Wa bikrun utawi wedan parawan tahta sutuh tasui kuden tak tuakeun ieu bikr bisabin kalawan pitu wengi awalan ing dalam permulaan. Wasayibun lan wedon randa salasatan kalawan telu ala lila ing atas noli-noli. Wa min amarati nusud lan iku tetap setengah saking tanda-tanda nusud lah hidupnya. Hidup iku yen ta pertela ieu nusud min jaujatin saking pamajikan kaulan hale rupa ucapan wapilan lan padamelan wa ado lan mituturi ieu jawaj wal yahjuron lan becik ngareheng temenan ieu jawaj haisu nusuju ing dalam panggonan utawi nusuje wedon hakokoh nganyatakaken ieu jawaj ing nusuj. Wayaskutulan rogol alkosmu opo hak gilir lah kadue wedon wana pakoh lan apakah pain asorot maka lamun tatului ieu wedon atawa netepkeun ieu wedon jaja maka wenang dorbu opo mukul in naja lamun maedahkeun ieu dorbu pigairi wajin ing dalam salian darahi ma'adomani sumerta katembuhane barang wako kadadiane ieu si emak tah kang tumiba. Babul hulu utawi kikab ing dalam martelakeun hulu yasihu sah ieu si hulu min jaujin saking suami mukalafin kang mukalaf birakurhin kalawan tan dipaksa bibadli iza naon bibadli wadin kalawan ayeuna amere aina urup-urupan lam yujahala selagi ora samar iwad
amal ladi anapun utawi hulu bil hamri kalang tetep kalawan urup-urupan sajeng au ma'jahli atawa serta bodoh fa innahu iku maka satuhune aladi yujibu iku ngajibkeun aladi mahram misti ing mahar mis ya tamliku nguasani ieu jauja nafsa ing awak dheweke jauja bihi sabab hulu wayam tanilan kacegah tolak wa apa nolak ke jaujah wa malan orang nonolahu tetep kadue jauj ayar taji utawi yang tangabalikan ieu jauj babu talak utawi iki kebing dalam martalak tolak sarihuhu utawi sorehe tolak saroh tu iku lapad saroh tu talak tu atau lapad talak tu kala tu atau lapad kala tu au pada itu atau lapad pada itu nebus ingsun nondeta atau lapad parok tu mirok ingsun wa kulo lapti utawi saban-saban lapad liparikin maring arti pepegatan ihtamala kang memper iya lapad bahwa iku maka utawi lapad kinayatun niku kinayah arane biniatin serta niat hasol kang hasil ieu tolak kinayah wa sunnatulan utawi sunat atolaku iku nolak pitukrin ing dalam suci wedon khala kang sepe ieu tukrin anwatihi saking watine jauj obikhtilain atawa sabab hulu hasolah hasil ieu tolak wa huwa ieu tolak liman kadue wedon lam tutok kang ora diwati ieu siman auman ya isat atawa wedon kang gus aina terputus head ieu siman auda tahamin atau wedon kang anduene hamilan petengan la atawa ora bid'ah gitunya lawalanya gitu atawa ora nono bid'ah aus gitu lawala atawa ora nono bid'ah aus sogurot atawa cilik ieu si wedon la wala atawa ora nono hamil lah gitu wala sogurot lan ora nono cilik ye si wedan lil khuri tong wana coba buang lawan atawa ora nono cilik ye si wedan lil khuri iku tetap kadue lanang merdeka tatliku salah satu utawi tolak tilu takrimah karena ngamuliakeun takrimah kana ngamuliakeun wal abdu niku tetep kadu abid sintani utawi tolak walau minal amat sanajan ane jauh iku tetep saking amat wa inna mayasilun pastine saya tolak minal mukallaf saking mukallaf jaujin kang dadi bojo lanang bilai kahin kalauna kapaksa ditakhawufi kang anduene memedeni walau liman sanajan anane wedon iku kang ditalak pi idatin sanajan ane wedon kang ditalak liman iku tetep kadu wedon pi idati kang tetep ing dalam idah wedon gitu. Arojiyati kang bangsa rajai la intabin ora lamun dadi bain ieu jawaj bi iwadil atiyah kalawan sabab urup-urupan pawewe wasohalan satakliku tolak opo ngagantungkeun tolak bisifat kalawan sifat illa angin izabil mastahil tatkala kalawan piro-piro kang muhal wasopah nyipatan jauhin tolak wasohalan sahal istisna opo gawe istisna izama wasolah tatkala nemu akan jauhin istisna in yanwi lamun niat jauj ing istisna min qabli ayu kamilah ing saking sadurung nyampurnakeun jauj ing talak
Tabaiki kebeng dalam martalakeun rujuk tas butuh tetep rujuk bidati taklik ing dalam idah tolak bila ta'awudin kalawan orang urup-urupan. Id adadun ing dalam nalika bing bilangan tolak lam yak mula ikor sampurna ieu tolak wabin kido idati halan sabab rampung idahe jaujah yujaddadu nganyarkeun ieu jauj ing nikah yujaddadu nganyar tujadadu nya tujadadu tujadadu nganyarkeun ieu jaujah ing nikah itu walam tahilan ono halal ieu jaujah mutallaqah idayat id yatimu ing dalam nalika sampurna ladadu apa bing bilangan talak illa idal idatu angin tatkala opo idah minhu saking jauh tak mulus sempurna ieu idah wa nakahat lan nikah ieu mutallaqah siwahu ing saliyane jauh sumaya duhulu maka kari-kari wati ieu jauh sani biha kalawan jauh jahwa ba'da wati sandiran ing dalam wati jauh kang kaping dok purikot den pegat ieu jauh jah wa iddatul furqati ulan utawi idahe firqah min hada saking jauh sani in kodot iku wis rampung ya idah walaisan orang nono al isyadu apa nyaksian biha kalawan ruju yu tabaru iku dihitung ya isyad nasaus aina nutur nutur pasti alaihi ngatasé orang nono iktibar al umu apa kitab wal muhtasar lan kitab muhtasar wapil qadim lan iku tetep ing dal qadim laruju iku laruju orang nono ruju iku mujud ila bisyahidin angin kalawan saksi roro qalahu ngandika ing ayeuna qalahu ngandika Imam Syafi'i ing qaul qadim fil imla ing dalam kitab imla wa taya kaul kama kala kaya barang kang ngandika ing Arabi sapi Imam Rabi akhiru qaulihi iku akhir kaul rorone Imam Syafi'i patarjih maka utawi kang den unggulkeun pihi ing dalam kaul ajdaru iku leuwih nyata wa huwa utawi nyaksiaken ala kauni ngatasé kaloro mustahabun iku kang den sunatkeun wa a'lam lan aweh lan aweh weruh sira aja jata ing pamajikan bahwa moko teu ieu ayeuna mere nyaho aweh weruh nadbu iku disunatkeun nadiba yundabu iku disunatkeun ieu nanting aweh weruh babul ila utawi keding dalam martirakeun ila halipuha utawi ieu ila iku sumpahe jaoj ayeuna alayato ing yen ta orang ngawati ieu jaoj fil umri ing dalam saumur wa jaujatah lan ing bojone jauj au jaidan atawa ing dalam mangsa leuwih an asyuri saking pira-pira bulan arbaatin kang papat pain madat maka lamun tah lewati arbaatu asyur laha maka wenang kadue jaujah atolab apa nyupri bil wati kalawan wati fi kubul ing dalam kubur wa takbirulan utawi kiparat wajib iku wajib ya kiparat au bi talaki hatawa kalawan talake jaujah pain abahuma maka lamun tamungpang ieu jauj ing ayeuna ngawati atawa nolak tolako maka nalak parda tolakatin ing sawiji tolak man sapa wong hakama kang dadi hakim yusman babu dihar utawi iki kebeng dalam martalakeun dihar kaulu mukallafin utawi dia dihar iku ucapane wong mukallaf walau mindi sanajan anane pangucap iku tetep saking kafir dimi diminya diirsihi maring bojone mukallaf ngucap lapad anti kadori umi utawi sirawedan iku tetep kaya geger biang ingsun au nahwihi atau seumpamane kaul anti kadori umi pain yakun maka lamun ta ono ieu jauj layu kibu iko ora nono ngiring-ngiring ieu jauj tolak ing nolake jaujah paidun maka teu jauj iku kang balik
yajtanib lan ngadohi ieu jauj alwata ing wati kal haid kaya wadan kang haid hatta kaparo sehingga mayar kiparat jauj bil itki kalawan ngamardikakeun janwi haleniati jauj al farda ing fardu amma saking barang doharo kang gawe dihar ieu jauj ing ma wa raqabatan ing amat muminatan kang mumin billahi kalawan Allah jalla ale maha agung ya Allah salimatan kang salamat amat saking barang yukhilu kang atawa ya durunya yakhilu kang nyacadkeun ieu ma bil amali kalawan pagawean ilam yajid lamun orangna nemu ieu si mudohir ing ayana ing amat ya sumu ka puasa ieu mudohir syahrain ing rong bulan ala tatobin ing atase tuli-tuli illa liudrin angin kana udur hasolak ang hasil ya udur wa ajijunan utai wong kang apa saking puasa sitina ing 60 muda apane saking arah-arah mud malaka iku aweh ngamilik ieu mudohir sitina ing wong 60 miskinan apane saking arah-arah wong miskin kapitratin kaya zakat fitrah haka nyarupani ieu mud babulian.